Saben taun ning Kutha Solo digelar acara sekaten. Perayaan kuwi wis dipengeti saka abad ke-15. Acara iki ndadekake tandha tradisi kanggo mengeti Maulud Nabi Muhammad SAW. Biasane sekaten utawa warga nyebute sekatenan manggon ning alun-alun lor lan dianakne sakwulan utuh. Pas penutupan biasane ana grebeg Maulud Nabi, yaiku kirab gunungan sing dadi puncak acara. Jaman biyen sekaten miturut sejarah digelar Wali Songo kanggo narik warga gen ngerteni agama Islam. Kamangka Wali Songo kuwi urip ning jaman Hindu. Sekaten dipercayani nggabungake kesenian lan dakwah sing ndadekake warga tertarik mlebu Islam. Miturut arsip sejarah kagungane Masjid Agung Solo, sekaten kuwi saka ukara sekati sing artine seimbang utawa setimbang. Dadi maksude gen menungsa urip kudu setiti nglakoni gegayuhan utamane apa wae sing becik lan endi sing ala. Ukara sekaten uga saka sekat sing ateges bates. Tegese wong urip kuwi kudu tetep ngerti batese kanggo tumindak ora sak kepenake dhewe. Apa meneh kudu ngerti babagan kebecikan utawa sing ora patut utawa pantes. Menawa saka tembung Arab, sekaten jare saka kalimat sekaten sing tegese ngendhekne utawa ngadoi rong perkara, yaiku lacur, pengecut lan nyeleweng apa sing dadi paugeran. Ora kena nglanggar uri-uri sing ana watese kanggo manungsa, ora iso sageleme dhewe. Sakaten artine ngilangke rong perkara, yaiku watak kewan lan setan. Amarga watak kewan lan watak setan biasane dadi sumber bubrah sakabehe, ora ngerti bates lan duduhne sing kuat sing menang. Apa meneh setan kuwi ning agama musuh saknyatane manungsa. Dadi kudu bener-bener didoi, amarga wis mesti ngajak gawe musuhan, padudon utawa keblinger. Kamangka Islam utawa wong urip ora entuk menang-menangan karo liyane, aja meneh karo menungsa. Karo tanduran lan kewan wae kudu duweni welas asih. Sakaten yo iso dimaknai nandur rong perkara. Apa to rong perkara kuwi sing kudu ditandur manungsa ning uripe? Kudu ngopeni budi pekerti lan kudu eling karo Gusti Kang Maha Kuwaos. Dadi atine iso resik, lembah, manah lan mutmainah utawa tenang.
Ana meneh makna sekaten saka Syahadatain, ya iku persaksian minangka Allah kuwi Gusti kang Maha Agung lan Rasulullah kuwi utusane Pangeran. Perayaan sekaten yang Solo diwiwiti kanthi tetabuhan gamelan Kyai Guntur Madu lan Kyai Guntur Sari. Gamelan pusaka kuwi sadurunge ditabuh dikirap saka kraton Kasunanan menyang Masjid Agung Surakarta. Ning sekitare akeh wong dodol kinang. Pas gamelan ditabuh, warga bebarengan nyusur kinang. Miturut tafsir Anom Kraton, KRT Muhtarom Islam kuwi duweni rukun. Rukun Islam ana 5. Nah, nginang kan nganggo suruh. Suruh kuwi nglambangake 2 kalimat syahadat. Gambir nglambangake salat. Ana injet ya iku poso. Terus susur kuwi maknane zakat lan kembang kantil kuwi haji. 4 unsur iki pait kabeh. Suruh maca kalimat syahadat ya angel kanggone wong Jawa. Kuwi tandane butuh komitmen, butuh perjuangan. Salat ya butuh perjuangan, poso ki ya pait dilakoni. Kuwi kabeh yen dilakoni kanthi bener lan terus-terusan bakal dadi bekal utama menungso kanggo sak bubarane nyawa. Ning taun iki gandeng wis 2 taun ra dipengeti amarga ana pandemi. Dadi suasanane rame banget. Saben dinane ra leren warga Solo lan sekitare do nekani sekaten. Apa meneh saiki ya ana panggung sing dipapanke nyang alun-alun kidul kanggo warga sing seneng nonton hiburan musik. Artis sing nyanyi ya ora nanggung-nanggung. Ana Farel Prayoga, ana Happy Asmara, ana Denny Caknan lan sak piturute. Dadi pancen gayeng tenan sekatenan taun iki. Beda karo sekaten taun-taun sadurunge. Muga-muga sekaten iki nambah keberkahan lan warga iso njupuk pepiling menawa sekaten kuwi pancen duweni pepiling sing jero. Yen ora iso maknane saka sekaten, uripe awake dhewe ora bakal jejeg kaya sing dikarepke utawa dipesenke karo Wali Songo.